Iya. Dibelah. Dicelah. Dibelah. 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 Tuh. Panas dan ya. Oh. Ya, Mak. Kok sih ngapa? Lagi latihan ge ngobat jembatan Shiratal Mustaqim. Ke brewe mau nyonggone Pak Ustad di bulan kiye kon nyabrang jembatan Shiratal Mustaqim go besok rutin bungkal-bungkal kaya lagi lomba. Aduh, kena angel pisan apa maning rambut pitu de sabrang ramengan aku nyabrang tambang bae iki angel. Ujar aku udah arep 17-an ku latihan mau tambang aja maning ku latihan mau tapok game iki jembatan Shiratal Mustaqim. Lah gue kok sing ngemudang siapa gue? Pak Ustad mau nang masjid. Lah Chan, kok gue salah kaprah gue? Bocah kok buka priwe kudu-kudu kaya kiye kudu mau tambang ya kaya kiye. Lah jamaning manik lah kakek Pak Ustad pripun Pak? Mriki mriki niki anakku udah diwarai niki pripun Pak? Lah niki anake kuda niki wong terus ngaji nggih kok latihane nganggo tambang niki nggih kepripun niki carane niki detakene niki larene niki priwe sih jogejo kula kan mau di udang teng bapake tirose nginjang nek anu teng mriko jembatan niku nggih jembatan rambut pitu niku nggih nyebrang salah pengertianane duka iki kuwe jo ya pengertianane jembatan Shiratal Mustaqim kuwi jalan yang lurus. Nah, angger de praktek lah sing bener-bener praktek. Nah, banget iki. Terus ora bisa. Terus ora kena iki. Angger ana pitik cenak. Ora mungkin bisa. Nah, sing bisa kuwe maksude rambut de bagi pitu ke jelas ora teyeng. Ora. Dunya kok ora teyeng. Oh, nggih. Sing maksude kuwe ya, kowe dengan perbuatanmu sing apik, sing bener. Kowe sing bisa nolong kowe lewat jembatan Shiratal Mustaqim. Nah, jalan yang lurus udur latihan karo tambang kaya kiye. Dadi sing ngene iki niki sing ya salah amal perbuatanmu sing bisa nggo bener nak kowe kelakuanmu. Jembatan Shiratal Mustaqim jalan yang lurus. Aja maning-maning kowe latihan sing kaya kiye kiye. Iki tegak-tegak kena ngene iki, tegak-tegak kena iki. Masa kaya kiye kiye tambang ben kan dadi loro tibak kok. Aku itu ngarep lomba ngarep 17-an matan patut kok. Oh, iya, ngaji-ngaji kok, kok nganuni tambang bocah kok apa kok guling ngaji nang kana sing apa kok. Lah iku berarti salah pengertianmu wis salah udu salah. Lah dia bener-bener tiba mbok. Nggih, dawuh-dawuh lah dia. Ah, iki ya. Jelas ora mungkin teyeng. Nggih, nggih. Cok kok anggere ngaji butuh ngapa kok ngarep dewek padahal jan. Kok maning kaya piye iki? Kaki betiba, kaki gede pun rambut pitung tu, tapi ya, cilik banget. Nah. Tapi tu kan cilik banget. Mudah nang geran mudah. Gua akan ngaji aja. Kelepayan baik gue. Cekakak. Jan. Kuat apa pun ya. At, saya tengok apa cok. Ingat apa nengok? Ingat apa? Baca maning-maning gue. Latihan sih kayak kie-kie. Wong latihan kok nganggo tambang. Kepriwe sih kok cocok bocah kok ngisi-ngisina temen ya pangapura mah. Siapa? Semangat. Kok ngomong kayak gitu.